Oh, bapak-bapak. Jangan nyekel dikit jegeran pakai lakiat kok. Omongin sarapan. Seneng ra kan mau duyuk kali kedeng. Ningali napa, Mas? Ningali napa? Jet motor ke tumpai wong akeh rene. Kawani kok. Proses evakuasi penarikan mobil yang masuk jurang tadi malam. Lah arep gawe tagak, Mbah. Kangguman. Ganjel.
Bare evakuasi terus gede evakuasi. Sabar sih, sabar sih. Oke, malah gayeng. Lo evakuasi, malah dievakuasi prayo marai judeg. Mari paman ya lo, guru-guru nih. Evakuasi piye iki? Kurang galak sopire. Nabrak wis sing arep. Si, nabrak wis. Thank you.
Eh.